Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersolawat kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para tamu kakung saha putri ingkang sadaya winangkuing pakurmatan, kula jejer minangka dapur MC Gareng Kebak Kramat nyuwun idi palilah badhe murwakani wontenipun keluarga ageng Campur Sari New Panca Irama Indonesia. Presiden Direktur Panjenengan Kang Mas Purwanto, Kluweh RT 1 RW 4 Nglengking Bulu Sukoharjo Makmur. Rika Lenggahan Campur Sari New Panca Irama Indonesia keparengan Diswarwati cacah catur setunggal boko sawiji nyuwun palilah badhe kula tepungaken bab tengeripun. Mijil saking wewengkon Bulu Sukoharjo Mbak Ayu Wati New Panca Irama Indonesia. Jebolan saking wewengkon Wonogiri sukses Mbak Ayu Terry New Panca Irama Indonesia. Swarawati mijil saking wewengkon Solo Surakarta Hadiningrat. Bintang Pantura 5 Indosiar Anjas Gita Rani ngongkos kawan Gong bojomu ra melu ta? Ya malah anak. Mekaten para tamu kakung saha putri minggahipun pemirsa live streaming NBII channel Duta HD Mondokan Bilva Permata HD. Wilujeng mriksani, wilujeng lelenggahan, wilujeng midhangetaken New Panca Irama Indonesia. Para tamu kakung saha putri minggahipun keluarga ageng Padukuhan Pengkol RT setunggal RW 3 Desa Pengkol Kecamatan Nguter Kabupaten Sukoharjo Makmur. Salam pambuka keluarga ageng Campur Sari New Panca Irama Indonesia kawiwitan.
Mekaten salam pambuka keluarga ageng campur sari New Panca Irama Indonesia. Big Boss Mas Purwanto. Para tamu minggahipun para tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebut setunggal moko sawiji warga ageng